Welcome viewers, TNews is back to accompany you with the latest news issues. With me, Vina Putri Lestari, will accompany you with news in three different languages, English, Japanese, and Japanese. And here are the news. Ahead of the election, Jepara Police Samapta Unit holds patrols urging residents not to believe Fox News. Jepara Police Resort personnel from the Samapta Unit carry out patrols to increase security to the community. Kono patrolu wa chiki shakai ni anshinkan no teikyou shi. Kasat Samapta namahaken. Kasat saking patroli ingkang sakninipun rutin dipun tindakaken wonten tlatah hukum Polres Jeporo dipun anggap tak sih cekap aman lan kondusif. Mekaten pawarto ing dinten menika. Sugeng pepanggihan malih ing Manas Perdat. Kula Vina Putri Lestari sugeng enjang lan matur nuwun.